Oke, sahabat, kembali di Master Access Channel. Hari ini apa ya? Aku izin gak mau kerja. Kok wingi wis awakku wis gak enak, terus ning sirah wi pusing ya. Compleng mumet gitu. Terus ning awake lemes. Wis gak enak lah ning awak. Ndek kiriman ku ndek pun yo balik ping 3 plus bongkar. Dia rawasane awake yo jana karo-karoan. Iki makane iki aku izin masih aku sedok menak. Wis gak patek mumet ya intine. Wis gak patek mumet, gak patek puyeng. Awake mate wis dingin, wis gak meriang nemen lah. Ya aku izin sik. Nek nggo mulih nek tenaga aku cek wasarasen dulu. Cek asarasen. Ya, jadi izin kerja tenan, izin gak masuk. Karena ya gawean dino akeh, mulai pun ya sore-sore bahkan sampai bengi ya. Dia wis keselen juga. Bola. Berarti nek jenenge wong KO awak gak enak kan mesti sebabe lah. Keselen mbuh piye ngono. Ya. Kesel yo, faktor cuaca iyo, faktor kaken gayan iyo. Jadi ini gue tolak ukur kekuatan kerja ini terkadang bakal dipengaruhi ini. Entah saka kerjaane apa entah saka cuacane. Jadi mergane kan kerja kuning jobo lho. Jadi kena panas, kena biyuk, kena kudanan, ya panasan kudanan. Cuaca ning dalan kan rubah-rubah. Nek daya tahan tubuh iki melemah, otomatis gampang serang awak kurang fit. Wis ngono lah. Jadi makanya aku mutusin untuk libur 1 hari. Wis lagi potong ke jenius, gak apa-apa. Sing penting awake diopeni. Mergo aku nek ket esuk wis krasa lah gak menak. Nah, lah ngene rasane meriang. Terus campur ning sirahe wabut ngono. Sirah wabut nang cepat mriyut. Ambek sarapannya gak iso gak kolu. Karena aku tuku sarapan tak pangan nang gaya. Wis ngempet dina utuh sampai surup mbak magrib mulai ku sing ngempet belum. Makane aku langsung tepar ning omah adus karan dawa jaketan ngombe obat langsung litak ning kono. Sing wis kene kerja wong kasar iki enak ae. Wah, cuaca wis bulan-bulan ini kan cuaca wis udan terus.
Nek mikir kerjaan, alhamdulillah kerjaan dino terus. Dino kerjaan lancar terus, tapi kan awake dhewe kan tenagane awake dhewe kan kudu sing dikontrol. Ning kerjaan wis mulai gak terkontrol sahabat. Kerjaan ini terus ya, diskusi ini terus. Tur yo berat gitu. Jadi nek kesel nek adem panas awak, nek pekoh awak iya wis mesti ngono ya. Makanya biasa. Laran saya lah, sementara laran saya mulai tenaga, mulai pikiran kau di puah bener lah ngayai, gitu. Kelas mungkin kelas lokasi ini. 10 lokasi. Ini tata ini sambat sebenarnya. Tapi mungkin nih kayak Andre mungkin masuk, Solikin masuk, yang masuk saya pun telat. Aku malah sih kayaknya ngomong aku. Jane sih mah nyedai tanggal 6 dulu ya. Nyedai tanggal 6. Yo biyen awake ta yo. KO masa nekat daripada malah luwih nemen ya mending dilaran sik ngono. Wis kowe bagi kalian sing kerjane ning jopo tetap jaga kesehatan, jaga pola makan, ya jaga istirahatmu. Karena aku faktor kurang turu ya. Kurang turu. Yo kadang yo. Anakku kan kadang nyebut tangi. Oh yo wis akhire yo. Akhire aku yo wis gak ning ndi pokoke yo wis nggoni. Kadang nek aku turu ya turu wis. Ngono lho. Tetep sing kerja ning jopo, para kerja yang di luar tetap jaga kesehatan ya sahabat. Jaga kesehatan, faktor istirahat, pola makan diatur sebaik mungkin ya. Faktor cuacanya kayak ngene ya soalnya. Isu panas, khusus setengah sore mendung, sudah ada pas sore teko bengi. Oke, mungkin cukup sekian vlog hari ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Tetap dukung terus ya dengan cara subscribe dan like, komen sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.